Alhamdulillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi halaman 7. Wa huwa lanutawi huwa iya sapergenep laha ikut tetep kadue umun. Aidan halemani ngata balik isun kalawan balik temenan balik isun kalawan balik hasil maksud balik isun kalawan balik mawa pemajikan gelis. Mal isna ini sumertani wong roro min ikhwatil maiti. Saking dulu remait fakis makang ya sirah ada ini ikilai kisna ini atau ikilai kiroro wajadu tak ing ikilai kiroro tujuna kaisna ini wajadulan utawi kake mislu iku kaya al-abi bapak ainda nalika pak dihilang genge al-abi fi huzima ing dalam merokole barang yusibuhu kang nanani iya ajaddu wa maddihi lanarima rizkine kaya-kaya ngadawa ali iya al-abi ila angin idha kana tetkala ono hunaka ikut tetap ing kene-kene masalah akhwat ikhwah apa pirang-pirang dulur likaunihim karena onane iya ikhwah fil kurbi ikut tetap ing dalam parke wa huwa lanutawi huwa iya ajaddu uswah iku kang pada au abawani atau bapak biang roro maha makhu makhuma sumertane ikut tetap sumertane huma ya abawani zaujun utawi bojo lanang waris lanang pawaris ya jawaz wal umu maka utawi ibu atau embok lisulus ikut lisulusi kadue seperti lu ma'al jadi sumertane kakek taris iku nampa waris iya wahakadalan iku kaya mangkono-mangkono iya zauj laisa oranana iya jad syabihan iku kang nyarupane bil abi kalawan bapa fi zaujatil ummi dalam bojone mait wa ummi lan emboke mait wa abin lan bapane mait wa hukmu lan utawi hukume iya jad wa hukumu hum lan utawi lan hukume iya ikhwah sayatiku besok bakal tumeka iya hukmu mukammal al bayani alekang dan nyampurnakan al bayani pepertelaan pil halating dalam pirang-pirang tingkah kang papat wa bintul ibni lan utawi anak wadon al ibni saking anak lanang maita khudu iku ngalep ya bintul ibni asud saing sapergenep idha kanat tatkala ono ya bintul ibni ma'al binti ku tetap sumertani anak wadon masalan iku pira-pirang contoh yuh tada kagden anu taken iya sudus kadang anu taken sudus iya masalan kita tak wahakadalaniku kaya mangkona mangkona iya bintul ibni al ukhtu utawi dulur mayit ma al ukhti sumertane dulur wadon mayit utawi dulur wadon mayit li abi katanya salah al ukhtu utawi dulur wadon mayit li abi atau uhtun li abi mal uhti sumertane dulur wadon mayit allati bil abawain kang tetep kalawan bapak ibu bapak atau bapak roro atau ibu bapak ya wahaya eh dulur isun ad lati kang saantet iyo gitu santet iya al ukhtu lugat hidit itu nama gitu we wasud sulan utai sapergenep para dujaddatin iku bagian nenek pinasabi ing dalam arah-arah turunan
wahidatin kang sawiji kanat ono ye jadah li umini ku tetep kadue embok atau ibu wa abin lan kadue bapa wa waladulan utawi anak al ummi embok yanalu atau ibu yanalu iku merkola iya waladul ummi dia waladul ummi anak embok iku merkola iya waladul ummi asud saing satengah dididinya teh maksud waladul ummi iya atau ahun tegas nama atau ukhtun li ummin dulurnya anak umat dulur wa syartulan utawi syarat fi ifradihi dalam mencilakan ya syaratul laiku aja yunsaden kelalen atau aja den lali akan iya asyartu wa inta sawalan lamun pada nasbul jadati apa lamun pada nasbul jadati apa turunan pirang-pirang nene wa kunalan ono kulum tegese sakabehi lan ono ya jadati kulluhunna tegese sakabe ya jadati warisati iku kang nampa waris fasur sumaka utawi sapargana bianta bainahunna dalam antarane ya jadat bisawiyati kalau ikut tetap kalawan pada fil kismatin dalam pembagian al-adilati kang adil syariyati kang basa syarata agama wa intakunan namun ono kurba apa nini kang parok li umin kadue emboke mait atau ibu mait hajabat maka ngahijab iya kurba umma abin boda ing nenek saking bapak kang wadon buda saking bapak buda kang ado wasudisan lan insa bergenap salabat eta kaya ngocor iya kurba wallahu alam bisawab.